Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nanti Bapak saya ibu saya dengan dipun rahmat Gusti Allah. Wonten iki teparaken dengan kawula dipendang saking Puskesmas Radar Kecamatan Pahdanan Kabupaten Magetan. Dene wonten ajeng menika kawula badhe caos atur ingkang babagan pentingipun kita juga datang posyandu. Nggih. Terus kita penting sangat nggih Bapak Ibu sedaya kita penting sangat tidak datang posyandu. Nah. Terus kalau aturan pilih posyandu sak menika posyandu lansia menika mboten kados rumiyin sakmenika langkung gampil nami rumiyin taksih tebih saking dalem tumuju dumateng tempatipun panggenanipun posyandu. Lah sakmenika posyandu dipun dadosaken setunggal kaliyan posyandu balita. Dados napa kita nami rumiyin para lansia rumangsa aurat orangnya sing derekne. Ya, dan akhirnya napa kirang maksimal anggenipun tindak dhateng posyandu menika dipun dadosaken setunggal. Akhiripun menika para lansia menika saged tindak dhateng posyandu sareng-sareng kaliyan ibu balita. Tende dados sameika langkung saencong. Nah, terus lah menapa to kok kita kedah sregep dhateng posyandu? Wonten menapa to wonten posyandu menika? Kegiatanipun napa nggih? Nah, menika faedah dan kegiatanipun dhateng posyandu menika nggih wonten ing posyandu menika wonten cek gratis. Ya, kados cek gula darahipun, dipun cek asam uratipun, dipun cek kolesterolipun, dipun cek tensinipun. Ya, kados menika. Lah, sanesipun menika ugi wonten wonten penyuluhan kesehatan saking dinas kesehatan, saking dinas puskesmas, petugas. Terus wonten screening kesehatan. Lho, apa sing diarani screening kesehatan? Screening kesehatan menika memang langkah awal kangge ningali nggih resiko penyakit ingkang dipun keluhaken panjenengan sami. Terus sampun ngantos sampai kedawa-dawa ngantos boten ketingal penyakit ingkang dipun keluhaken menika. Lah terus screening menika lha screening iki nek apa ae to macam iki. Renone apa ae screening. Wonten kathah screening kesehatan ingkang dipun laksanaken wonten posyandu. Nika wonten screening obesitas. Screening obesitas menika ingkang dipun ukur, ingkang dipun pirsani menika berat badanipun, tinggi badan, dan lingkar perut. Ya, ampun berat badan itu terus dipun timbangipun napa? Pisanipun kita angetosi, oh aku iki termasuk obesitas apa ora. Ngaten niku nggih. Saged dipun pirsani mangke wonten ing posyandu. Terus menika wonten screening darah tinggi. Nah, nika ingkang dipun periksa dipun pirsani tensinipun. Nah, tensinipun dhuwur apa ora ya? Nah, nggih. Nika dipun ukur tensinipun. Terus
menika wonten screening panglima lan pendengaran. Nika ingkang dipun periksa iki panlinganipun, kok pilih bladang-bladang. Terus kenapa pendengaranipun, kok pilih kok bukan ya kupingpun, patok lemun-lemun. Nah, monggo kita tidak dalam posyandu. Kan ya? Wonten screening TBC dan jiwa. Screening TBC nika nggih kita dipun periksa. Umpami kita gadhahi keluhan batuk kok gak mari-mari nggih. Batuk sepira minggu lho obatnya kok begegeran. Monggo kita tidak datang posyandu. Sampai den minggu datang posyandu saged dipun periksani. Nggih, oh iki loroku batuk biasa apa batuk apa sing diarani TBC kae ya. Nah, itu setunggal contoh pentingipun posyandu. Terus training kemandirian lansia ini kok piyambak. Nika kaitanipun kalian aktivitas para lansia sedinten-dintenipun. Contonipun sing saged masak ora. Nah, kemudian ya. Terus nek tindak kamar mandi sik iso tindak dhewe napa mboten? Nah, napa perlu bantuan? Bantuan putune napa putrane? Nika nggih, nika ingkangipun bersane aktivitas lansia nika aktivitas sehari-hari. Terus wonten training daya ingat, ya. Kakek kula nika nggih ngaten. Nah, usia sudah sampun 3 lho ya. Apa-apa ya sok lalen, karena kados nika bener wis milih-milih ngapale niku nek wonten-wonten nek di lusi putune. Nanten nggih, nika menapa kangge meriksa daya ingatipun nika nggih nika. Terus ugi wonten senam. Nah, ada senam lansia. Nika napa to nggih? Wonten senam stroke, wonten senam diabetes nggih. Terus wonten senam anti pikun. Nika sampun dipun kemas dados tunggal nggih. Pun dados tunggal dados senam lansia. Nika ngaten nggih Bapak Ibu ingkang kula hormati. Nika sedaya faedah manfaat lan gunanipun kita tindak dhateng posyandu. Salah sanesipun kita dhateng posyandu nika nggih ugi napa remen nggih ketemu kanca-kanca kados menika nggih. Wis kepethuk kanca-kanca saged iya saged ngobrol nggih nika ya. Saged nambahi imunitas kita. Ngaten nggih. Semoga